Lagi ngulek lombok. Hah. Jangan lompong. Kowe ngerti jangan lompong ora? Kuwi lak laute wong Jawa kuwi jenenge lompong, you know, tanpa ri. Lagi ngulek lombok. Arep dibumbu jangan lompong. Nenek-nenek mangane lompong. Wis masak prong, wis sore, ndak masak. Bentar resik-resik omahe diresiki. Kok bojone mulih iki lho ya wis cepak panganan. Wis resik, wis ayu, aja lali adus. Diumbah rogone sing resik nganggo sunlight, lemak-lemak ben luntur. Kalau ngumbah rogomu karo apa? Sunlight ngono lho, lemak-lemak ben luntur. Iki lho lompoke ceblok sampean. Jolali. Anake Jolali dikumbahi, dikopyok. Ben mulih bojone roh anak iki ya mending gak umbel-umbelan. Ora ndek anak umbel-umbelan. Gila kancane sing nguasi iki. Dadi anake dikopyok aja kowe tok engko sing rupamu bening, anakmu rembes ngalor ngidul ngetan ngulon. Anake dikopyok Jolali. Nggih sanlek nisan. Ben umbel-umbel pembandel wilang. Wes lembut iki aku ngulek ning lemper watu. Lemper apa iki lemah. Wes mari tugase, arep ngedusi Mbah Buyut mari ngene masak dhisik. Tugasmu nyapa sore, wis nyapu. Masak Jolali, anake dikopyok, bojone mulih wis ketok mening, ketok resik. Wangi, bojone ate ngambung gak gila. Sing di bojo, sing di bojo ya kudu pagah mening. Menawane nek wong nyasar ngambung. Ben gak gila. Menawane sing ngambung teman kerasan lumayan. Sing bagiran di bojo. Lah jek sekolah. Kan termasuk golongan di bojo, urung di bojo. Termasuk mbah-mbah kuwi. Sing janda-janda kuwi. Kan masuk golongan di bojo apa gak adus to? Kalau anak putune teko ngambungi kan ketok seger. Aja ya rembes. Ya arep ngutusi mbahku. Duda. Ben tambung ya ben wangi masih anggetmu. Rumangsamu. Cek urung iki cek masak dhisik mari terus ngedusi mbah. Nyapa sore iki? Wis teko ndi? Pawon wis teko ndi? Wis resik urung latarmu? Omahmu? Dolanan HP. Aku senajan dolanan HP ya karo ngulek lho. Wis nyapu. Wis tengok-tengok. Iki mau tak sapu. Patengen omah kono omah kene disapu. Udan nek kene. Jan beres. Oh Mas Jano. Guyu-guyu Mas Jano. Kowe yo ngono kae. Wis senajan urung di bojo ya domba awake sing sunlight lemah-lemah bandel ben ilang kok. Mbake ngambungan wangi. Iki lho. Pus. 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 Hei. Ikat mau ngono kuwi posisi ning udan-udan. Facebook Mas, gak TikTok. Males TikTok, lagi pengen Facebook aja. Males TikTok, lagi pengen Facebook saja. Sesuk Jumuah nih, kena pasaran nak Jumuah guys. Oh iya, aku ndek macan rebah ndek ngenane ya. Macan rebah, macan kerah. Macan bureng, macan loreng, macan apa nih, macan tutul. Cik. Goreng nih. Ada usah. Ora usah.
Ora usah kayak jajan kedus pangan entek nih sing mlepo-mlepo banget ditrateni kono. Wes jolali kok lak nang omah ngarep siaran langsung nih. Oke. Wes jolali iki sore nang macam-macam ngono sedang brai. Jolali raine diraupi. Ben sebutak iki ben dadi bening. Lak rok genjet paling putih ya guys ya. Ngerti njet apa ora? Rai lek diraupi njet pasti ketok ayu putih. Dino jeblong ngono kae. Mari ngono kan kulitnya terkelupas jadi putih glowing ta. Aku gak megah ya resik raiku. Meneng omah gak metu sedina iku gak metu, guys. Ning omah ae. Arep metu ning ndi to, guys? Kesel. Kesel aku. Ya wis, engko enak. Lah anu, iki jangan lompongi COTW. Lagu grup ana ing kita. Lah toples endi? Endi? Kita lanjut goreng kerupuk. Hah. Lawe kerupuk, mau kan tahu tempe bendino. Saiki garek kerupuk. Ini iwak kadal nih goreng di guys, goreng iwak kadal. Goreng kerupuk ya guys ya. Nah, kita siaran langsung terus guys. Nah, ben ngerti. Lah iki nyapo ning omah ngene iki. Iki panas bledos ora nek ngene. Nanti buka aja ya. Mana ya? Oh sini nah. Oke. Bersama dengan tanteku yang cantik, yang penting masakan saya tidak pernah ngapa-ngapain. Hari ini saya nyapu. Loh, nenek kono kan nggak tahu nyapu. Nyapu nenek seorang misal. Jadi nyapu dia harus berharga. Mana ini toplesnya? Cinta siapa? Jangan lompongku dewe. Rindu siapa? Minyak goreng jelantah. Kowe ngerti minyak goreng jelantah ora iki peteng ya lampune rek duruk nih. Kowe ngerti enggak sih lengo jelantah iki, guys? Oh, padang. Rindu siapa? Lengo kentek jelantah. Ora tong goreng-goreng ya ora jelantah ya, guys ya. Kan goreng kerupuk, guys. Minyaknya merke Eja. Nah, iki ya sak dermongan lho, guys. Aduh mau masak. Ini sing masak nih enek. Aku tukang mbah-mbah. Jare sing ngetren lagu kuwi to. Cinta siapa? Lengo jelantah. Rindu siapa? Jangan lompong. Kilo proses jangan lompong, guys. Kowe inget jangan lompong ora? Hah. Iki lagi ditutupi. Iki goreng kerupuk. Nanti kerupuk mau iki goreng kerupuk. Kerupuk ikan kesepian, kalau iwak kesepian, guys. Iwak ya dhewe-dhewe. Kuru-kuru. Iki goreng kerupuk kesepian, guys. Nah, yes. Oke lah, guys. Kita lagi sambil ngoceh-ngoceh. Oke. Ndiki toples sabar. Kemarin ini ngopeni Mbak Uyut bareng-bareng, guys. Oke. Toplesnya gede apa cilik ta? Ning kene gelapang piro? Amra aku tuku gelapang. Bila mau kalau gelapang. Malah sabar ta. Nanti anunya bagasinya males itu ngurusin anak. Tas 3 orangnya 2, yang 1 masih biak. Kasihan notong-notong. Misalnya nek kono 24.000 gelapang. Cinta siapa?
gula mak kertas? Oh, pasti. Kasih lencan lagi kok. Neng Marian. Mek darane iki. Ya jelo sing jemek ta. Iki toplesnya ada kerupuk taruh di sini. Biar nggak menghalangi kamera. Itu santan nikah? Kak. Ya sayang. Lompongnya nggak disantan karena hari ini bersantan. Terlalu sering santan tidak bagus. Karena tidak punya gelabah jadi tidak bagus. Minyak saya baru punya. Minyak. Enggak minyak. Gorengnya terus minyak, ke pasir ya enggak minyak. Wi, kok boleh gak di jangan di sana. Oh ini. Oh kok jangan lompong ya jangan. Dan nanti lompongnya mau aku ya mana? Oh digolek lompong jangan jangan. Yuk. Rindu siapa? Kuwi lagu apa tuh sajane aku ya kok gak paham ta ya. Melu-melu ning rungok-rungokne wong. Yo. Ini bledos-bledos, guys. Ya. Enak setengah mateng ya. Wes mateng nanam kang dibumboni. Wes enak kuwi. Aku lho masak lompong ning kono kreak-kreak. Lah sampe mateng nemen gak tapangan. Aku gelem mangan lompong iki. Lho kok gak percaya wasinen. Mergo setengah mateng. Lah sing mateng gak bakal aku mangan. Ya, lah aku lho mateng gak mangan tenan, masakne bola-balik. Oke niki untune cek normal.